ada waktu. Karang Tarunanya loh. Dorong panas. Adem loh mas. Mari udan. Rinio lah panas. Ayo ya. Terus apa? Ayo Kak Padi. Sliramu wis tak aturi opo Pak bojo sing sugih welas sejati ya pasti no pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki wis dadi rondo yo nanging kabeh iki ora perlu digetuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni ora kena prawane tak enteni